La haula wa la quwata illa billahil-'aliyyil-'adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur dumateng kasugengan para sutresna kagung sumawala putri. Ing dalu punika kula winangka talang aturipun ingkang hamengku gati. Kandi aminangkani pamundutanipun mudha tumaruna wonten ing dusun Randualas ingkang kersa pinarak dhateng ing kalenggahan ingkang sampun sumadhi kandi nyamaken dhateng pasuguta pasuguta ingkang sampun sumadhi ingkang kasediaken sadaya para rawuh rening sepisan malih. Kula Wilangka wakilipun seni drama ketoprak saking Kali Tengah ingkang dipun pangarsani Raka Mas Nyomo angaturaken innal faidin wal faidin mohon maaf lahir batin dumateng para sutresna dhateng ing Randualas sakukuban. Ing dalu menika kula badhe minangkani pamungkitanipun mudha tumaruna paripurnanipun tari joget gambyong kawontenaken langen beksan tayub. Kula sampun pinaringan dhateng ingkang badhe amaragani langen beksan tayub ing mengkone kalih babak. Sak babakipun tiyang wolu. Ingkang angka setunggal Raka Mas Tokek alias Indro ingkang angka kalih Nyambi, ingkang angka tiga Acung, ingkang angka sekawan Bagyu, ingkang angka gangsal Yoyok, ingkang angka enem Selo, ingkang angka pitu Kolik, ingkang paripurna nomor 8 Robmin. Asma ingkang kula sebat monggo kula aturi minggah dhateng sasana pagelaran ingkang badhe angayahi langen beksan tayub. Kula aturi minggah dhateng ing sasana panggung nyuwun gending menapa sumangging kersa ingkang amaragani langen beksan tayub. Monggo Mas. Kula aturi minggah dhateng sasana pagelaran. Sinten ingkang badhe maragani tayub? Asma ingkang kula sebat kula aturi sumadhi dhateng ing sasana pagelaran. Cik ben gancang anggenipun amaragani dhateng langen beksan tayub. Monggo. Monggo Mas. Monggo Mas Toke. Panjenengan ingkang setunggal pinaringan nyuwun gending. Pundi Mas Toke? Lah. Monggo. Monggo kancanipun dereng jangkep. Monggo sunanipun walang kekek dawaipun jaran dur. Monggo ilang. Ayo monggo Mas Sumadiyo Mas. Wes adine burine. Ilang sekawan.
Tirang tiga. Nembe gangsal tirang tiga. Tirang setunggal. Tirang setunggal. Nembe pitu. Monggo sampun jangkep kaenggaken walang kekek. Yeah.
walik sampuripun suwunanipun apa? Lho, lewe walik sampur jalukane apa? Dandutane apa?